Wong urip ning ngalah donya tinggal toto lawan budi utama yen digagas sing tuwa uripmu sedelo bebasane suwi ngundo kalopo rugi gadewa ngojawa nepsune becik nganggo ini bener lupute becik milih dalan sing bener aja minggir-minggir yen minggir mundak keblinger yen wis kapacot mung denger denger ora pati ayu mas nanging migunani ya ayo mas ya ayo mas mane mane Eka
jaya Gaduh
jajero sarwa matok janji atine saraja kaya agrung kapi budaya mureng gambaka kuncara saindyange nuswatara mangkene iki rasane ati rasa risi suwe ora dipilih mas yo mas yo mas yo be janji kope aja lalen amriye supaya kace sajake ora balik wajibane depane aku ngomong rewele wae aja kome marang oka ngecer kuning jaru-jaru-jak nong parucake para sarjana aja ngoyong dimen lestari witoto jaru-jaru-jak uti bumbune meja sawiji hati-hati yen ati ngobrani janji sajake ora balik wajibane tepane ana ngomong rewele wae aja kome marang oka ngecer kuning bayang besar dengan bedai apa bayang guyu susah bedai apa penjalukku tetep ing janji aja ewang aja tansah cuwot sadyan aku uga tansih ing janji nisema rasa tak enteni yo bareng aku diluring ngagungan watone gumeman mesti kasembatan
Ruping kira dusta weri jala padha andrung kepica aku dharma bagi sekemre nusa bangsa tunggal cipta tunggal setya bangsa negara.
Sartino Mbak Yuwuri, monggo Ibu Lasri Sunarto. Derek wontenipun karo Bisana sesarengan campur sari mahkota. Iya. Wuri saking Wilang Asri karo Mas Edi Hartanto. Zaman
Gul, Nggih. KCO selawe aku yo milih iki. Asik. Sar. Piye? Ham. Teko bunyi. Ham. Ya. Enak, Mas. Janjane kowe ning endi? Gelagaku sajan nuri geni. Atiku
lali janjine Mbak Mundut saking Abdi Taruna. Nggih. Harap kanca-kanca mahkota. Buka-buka dang terang. Dene apa? Malah menak ngene iki. Ngene iki. Anyep, Ya, ana anyep-anyep cek. Ana mburi karo adus.
matur gunging panuwun De Wuri Yunita setunggal lagun. Saya ini loh. Ya mbak menawa. Dalam, lagi lho Pak, Budi lho.
Piye to, piye. Sing penting ora kleru areng iki. Sana areng lebokne gelas. Lha iya. Lho, kula pacalang mriki mawon. Pacalang aku jadi Wonogiri. Wonogiri. Iya, ben ora ada iki ben kondang. Duh kusumo sirone mas papujane ati yeka mengi aku ra bisa Suga Kondur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ketika doke tidak mungkar maghrib lan saja keping prayogane ditambah sholat sunai. Ojo sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedhela sabar lan tawanan pasrah sing kuwasa iki pareng desa munggah swarga. Monggo kasuwun berkahipun ingkang derek foto sesarengan matenipun kekalih monggo sambiyange kula tamu. Kasuwun berkahipun derek foto sesarengan